Bateh truk box sing amot paket teko Surabaya ape nok Tasikmalaya nabrak sepeda motor nok dalan ring road mlebu desa Jururejo Kabupaten Ngawi pas Rebo bengi. Amerga kecelakaan iki wong sing numpak motor sing jenenge Wakit Mustofa 17 taun warga desa Kandang Kecamatan Ngawi mati nok lokasi kedadian sakwise ngalami catu nemen nok sisih sirahe. Jasad korban langsung digawa nok RSUD Surata kanggo nglakokno visum. Miturut supir truk box Ibran Setiawan 35 taun warga Tasikmalaya Jawa Barat pas kuwi dhek mlaku teko Etan nuju Ngulon pas nok lokasi kedadian. Moro-moro metu sepeda motor ketok oleng nok jalur kendaraan liyane sing langsung nabrak truk box sing ditumpaki. Diduga sepeda oleng amarga korban numpak motor ambek dolanan HP. Kasus kecelakaan maut kuwi saiki ditangani unit penegak hukum utawa Gakum Satlantas Polres Ngawi. Kanggo kendaraan sing kelibat kecelakaan diamanah petugas ke Pos Laka Lantas Polres Ngawi. Ito Wahyu, JTV, Ngawi.